ing atase arep nyilih jamus kaemo sodo dadak toh nyawa dadi wong picak ora weruh dalan selawase urip Raden Werkudara gedhe cilike Raden bakal nantang kelawan Prabu Kamsa iya yen pancen kowe wis ngerti ya syukur niatku pancen kaya mangkono kowe iso nggo jamus kaemo sodo yen to kowe iso nyempal bebawane Werkudara papu parat apa aku anggap ratu tepete aku satru kondang arep kowe satru kondang kawenang-wenang Digdaya ana di papan dening neter kaprawiryan ayo bakal coba sepiyo kasekten Raden Werkudara Pak kagat resang kapirangu renangku kinempit kempit dosa ngerot naning bawono iki mono wis trontong-trontong pepadang nggone para Pandhawa golek sesaji korban wah sing dingarepke Kresna diteng kakangku iki piye Werkudara piye Kresna diteng kakangku Hamsa tekan negara Ngamarta iki mono pancen ana sing ngongkon ya kuwi Nalendra Giribajra ingkang aran Prabu Jarasandha ya Prabu Jarasandha iki sing lagi nganake saji Raja Ludra dene syarat seranane sesaji Raja Ludra ya kuwi kudu bisa mekakak ratu cacahing 100 negara kamangka nganti dina iki Prabu Jarasandha kelakon ngunjara ratu 97 dadi geneping ratu 100 mung kurang teluk lah Jarasandha wis kongkonan kelawan Hamsa iki mau mung bakal golek sithik melik karepe ngono mung bakal mlengket negara Ngamarta negara Ndarawati lan negara Mandura karepe kanggo genepi ratu 100 sing kurang telu kuwi mau minangka dadi korban sesaji Raja Saya piye iki iblis syarat Kyai Kresna kowe kok ora kandha ket mau-mau kowe kok ora kandha ket mau-mau umpama kowe kandha ket mau ki tak ora kelawak gecek sirahe Prabu Kamsa mau parat wani-wani ngrasane kan negara Mandura karepe piye parat arep dadekne ketumbal anggepe apa apa dikira noto Mandura iki Mandura wedi gedhe jirik gedhe wedi mati ngono piye parat amlo mandut noto Mandura Bupati hatepu kok
Kresna Sithik kakangku. Kyai Werkudara piye? Ora urunga iki mengko mesti ganti mungsuh iki mengko lho. Ganti mungsuh piye? Kamangka iki mau sing pitung. Aku nanging kena ngopo sing tumandang Baladewa. Apa Werkudara dianggep manungsa sing ora wani perang ngono piye? Apa aku dianggep wong jire getih wedi mati ngono piye? Kamangka tumraping satru iku mungsuh padha karo pacangane. Direbut mungsuhe padha wae karo direbut pacangane. Baladewa ora duwe aturan. Iya. Sing sabar ya Yai. Yai Werkudara tak jauh sing sabar. Iya. Umpama ora kakangku dhewe lak gecek dhewe sirahe. Duh, Koko Prabu kados pundi Yai Prabu? Menika kados pundi laku wonten lampahan ingkang kados mekaten duh Koko Prabu nggih. Kula aturi sabar sawetawis nggih Yai Prabu. Duginipun Yai Hamsa menika mujudaken pituduh saking Gusti ingkang karya jagat. Mujudaken pituduh saking Gusti ingkang karya jagat. Sinten ingkang dados kinarya tumbal Sajiraja Saya menika nun inggih Koko Prabu. Menawi kados mengaten mangsa borong perkawis tumbal Sajiraja Saya kula pasrahaken dumateng Koko Prabu ing Ndarawati nggih. Nggih kula ngestakaken dawuh. Yai Arjuna kula wonten tinimbalan ingkang dawuh duh Koko Prabu. Bubarna kang padha seba pun jeneng ingsun bakal kundur hangedaton. Sak jangkah orong jangkah aja lali anggon memuji syukur mring Gusti Kang Maha Agung.
Patutke pralanyar sinden padha jumeneng. Jumeneng sedaya kok sinden. Matur sembah nuwun para sinden katuran lenggah kembali duduk kembali wis jam matur nuwun iki wis wancine ora krasa ngancik wancine limbukan Nduk ha iya mak wancine suka lipur suka panglipur dumateng para warga masyarakat Karangduren weh wis janduk nduk senengku kang tanpa upama ora kaya ing wengi iki. Lah piye mak? Aku ora ngira aku iso di kongkon mayang ning mapan ning Balai Desa Balung kok Balung Karangduren kene iki wah jan bungaku kang tanpa upama ngono mak ya. Wis jan aku kaget tik awake Pak Gandu kalian Pak Pentul piyuh aku ya seneng ngono mang dadi aku ora lali aku ngaturke panuwun Nduk karo sapa karo Bapak Kades Bapak Kades Bapak Nurholik uga aku yo ngaturke panuwun dumateng
Bapak Dwi Suryono, Bapak Khairul Asik, Bapak Saifullah Huda, Pak Novi Widya Tanti, Ibu Novi Widya Tanti. Wah jan wong-wong iki nulis W iki kaya K karo U lho. Lho Mak. Waduh meh nganti tak waca kuda. Ya nyuwun pangapunten kali Pak Triyanto nggih. Nggih Pak Triyanto nggih. Nggih. Bapak Suli Setiawati, Pak Haryono, Pak Samsul Hadi, Pak Sumiadi, Pak Yuyut Sri Wulandari, Bu Yuyut Sri Wulandari, Bu Eyi, Bapak Eyi Eko Santoso. Wah jan aku ngaturke panuwun sapa mau perangkat desa Nduk. Ngono ya. Ya saka panjenengan kuwi mau dhewe iso nuduhke kabisane dhewe. Ya ora ketang sak iso isane dhewe dikongkon mentas mayang mapane ana ing desa Karangduren kene Nduk. Ngono mayang. Wah jan matur nuwun tenan. Ya saka panjenengane Bapak Ngades, Bapak Nurkole kuwi Nduk. Ha iya. Mula Pak Nurkole kuwi berjasa lek tumrap aku. Iya Mak. Iki wis tak golekne lakon sing rame apa sesaji Raja Soya. Semua kok wiwit bedol kayon tak wayane perang. Wah, wayange mbruwet. Ora mus tak untalke sisan, Nduk. Iya. Ya lek ana lupute ya nyuwun gunging samudra pangsami, nyuwun pangapunten. Nah iya. Nduk, apa Mak? Iki ngetokke nganu Nduk, lagu sepisan wae, lagu sepisan bariku Pak Gandu, Pak Pentul munggah oning sasana pagelaran. Tak jaluk sing jumeneng Bu Rita. Monggo to, Bu Rita keaturan jumeneng disepoti sing rame to. Ayo to. Sugeng dalu Bu Rita. Nggih, wilujeng dalu Mbak Limbo. Nggih, Mas jan pripun pawartose? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, nggih, Mas. Niki Mbak Rita, kula nyuwun lagu pepiling. Pepiling nggih. Nggih. Lagu wajib. Kowe seneng men to karo pepiling. Wah, jan iya wong aku kudu metu pepiling. Jan monggo ben gak kesuwen iki mau gendang Pak Gandu, Pak Pentul kon munggah monggo Mbak Rita. Mbak Halimah. Lah niku ngomongnya Mbak ben ndang metu Mbak Halimah. Nopone? Salah ngomong lah, aku duduk Mbak Halimah. Mbak Rita. Nah, lah iki bener. Nggih. Mos aku mau muni Bu Halimah. Iya iyalah. Mosok? Lah kesuk didelok apa piye videone? Wah, jan. Ya sorry sepurane iki mau rada apa? Kami sosolen lek ku ngomong. Ketoke kok nganu apale kurning Bu Halimah tok. Jan. Wi sinten tetap. Sinten tetap. Aja nganti ra dijak engko glundung kancane. Jan. Monggo Mbak Rita lagunipun pepiling. Monggo langsung Mas. Oh coba pepiling coba. Rasul
Mbak Rita katuran lenggah kembali wah jan matur sembah nuwun. Pepeling iki kudu metu nduk. Ha iya, aku wis seneng lek karo pepeling maksude ya apik. Ha iya. Iki aku ora lali nggonku ngaturke panuwun karo iki mau ana kancaku dalang muda. Sapa mak saka Ladan Gumuk Mas putrane Ki Edi Siswanto Ki Satria ugi rawuh. Ana dalang muda Ki Aditya saka Wuluan uga rawuh. Bapake Pak Kades Cip dan di malam hari ini didukung oleh Kartika Laras Ki Akbar Samudra dalang mudane Jember. Lah tak ngantak sponsor nih. Ayo ajal matur suwun. Iki mau Bunda Titik uga rawuh, Bunda Titik. Iki mau garwane Ki Edi Siswanto nduk. Ayo. Biyen ki melu citra budaya dadi artis, dadi penyanyi dangdut. Iya, aku ndelok ning YouTube iki goyang kejel-kejel ngono kuwi. Oh. Goyang kejel-kejel. Aku ora lali ngaturke panuwun iki mau sing ugi rawuh Bapak Hendro, Pak Didik saka Balung. Pak Didik, Pak Didik biyen kuwi Babinsa Balung, Nduk. Mas Masrul dan Mason Pesona Karangduren, Pak Dadang ugi Abah Suroso ngaturke panuwun. Ayo, iki ben ora kesuwen nduk, jane iki ya rada kebengen. Nggonku kudune Pak Gandu, Pak Pentul iku kudune metu ket mau ning yus. Aku mau lali ora ndelok jam wis jan. Yus nyuwun pangapunten ingkang sagung-agungipun. Ayo. Monggo Cok, iki Pak Gandu, Pak Pentul dipun aturi minggah wonten sasana pagelaran di ngano Cok apa? Keok-keok apa Cah? Iya, keok-keok ya. Ayo Cok, keok-keok Pak Gandu, Pak Kentul, Pak Gandu, Pak Pentul minggah wonten sasana pagelaran sing dinteneni ya iki Nduk. Lah iya, Mak. Keok-keok Cok. Pak Gandu, Pak Betul minggah sasana pagelaran. Wis iki mau kok Pak Sukrondo, Pak Gandu Pentul munggahe keok-keok. Oke, siap. Cek. Cek. Duh, kon joget keok-keok. Wah, kayak janger. Kayak janger. Kamu joget keok-keok sanane mbok celuk koyer. Ya ora to. Niki sindene sing putih kok keok-keoke mah. Wah. Ayo. Ayo Cok. Jak saja. Ayo. Jak. Ayo. Jak. Wah, no. Balik soho bobot ora pas. Balik. Tak selentik. Lakon jangkah tenanan, Mak. Ayo, Bang, balik mana? Mas. Wah, no. Jak. Oh, gewangi jedor sebenarnya. Jae wono goyang ati timbyang ono. Ya ra keok-keok. Sambyat loro. Rep
Ye, iku mau dulur gendeng keok-keok kang nomor siji tangane ngene no. Ya. Ye, sik durung. Sik rungokno. Ye, iku mau dulur gendeng keok-keok kang nomor siji. Undakno nang nomor loro. Loro iki tangane ngene lho. Loro. Banyak angen jalek banyak. Ye, iku mau dulur gendeng keok-keok kang nomor siji. Undakno nang nomor loro. Mulutuk. Mulai. Oh iya. Mulai berangkat jae wono kok ayah goyang ati timbyang ono ya keok ngajak mulai cari paman aduh miae ya sing bengok aku kowe peragaan saja. Iku mau dulur gendeng keok-keok kang nomor loro. Tangane piye? Kang nomor loro. Saiki undakno nang tong-tong iki piye to? Tong-tong bolong. Oh iya. Ye, iku mau gendeng keok-keok kang nomor loro. Undakno nang tong-tong bolong. Bolong tong-tong. Tong-tong bolong tong-tong tong-tong nang jerone bolong. Oh ayo teh jae pono tong-tong bolong teh tong-tong balong ndok merak ndroke sapi ngomong syukur melong wong ndoke Padang melangon tinggo hangat tinggo api pungkas-pungkasane pungkas patetan yo kencang patetan sontan goreng pucuk pertamanan esok sore sing kurang siraman kadung sun sawang tambah sawang Putih siapi pak. Kalau yang ngerti keremenane sampean. Kalau anu dulur lanang kalau mas. Mas apa dol? Ambekane sabar. Mas Semedi. Semedi sapa? Subsidi.
subsidi mangklekmu paiti Awak nyelot. mesti Awak nyelot tuwek ini pun nganu pun iso ngrasakne dhewe kula saniki. kowe iki wis tuwek lho termasuk wis tuwek kowe Tuwek nduk. Raiku kok butek men ta? lah kowe terah urung adus mangkene to pakai sabun wajah ora-orane yo gawe sabun sirih apa piye Oh, ben megeret raiku ben peret. Matur nuwun Mak Cange. Nggih. Wah, niki nampi nugroho. Nggih, Pak. Tinimbalan teng Balai Desa napa niki? karang babal Karang duren. babal Karang duren. oh lah kok ra nek durene Yo gedang ke mau. Karang duren. Nggih. sing rengkuh sapa panjenengane Bapak Nurkolik Bapak Nurkolik. Muga-muga niki dadi jalaran. dalaran piye Jalaran kangge guyub rukune masyarakat oleh bersatu padu melestarikan seni budaya. Nggih, Pak. Amin. terus Pak Nurkolik. melok ndongakne ya Dul muga-muga sedulur kene mulai bengi iki sak lawase diparing ana kebarokan Amin. Allahumma amin. terus sawangane ya wis seneng kowe mapan kono kene oleh nggen hotel kowe mau Enak. kowe mandek ning hotel ndi Wah, aku ning karo Mesidi, Mesiti apa ta kayaknya neng ruangan kono lah tak aku ngledhakke tak amper-amper malah kaya pasien rumah sakit. lah nyapa Lah pripun, Pak? Lah kaya neng puskesmas ngono kuwi aku ki gak ditunggoni cah-cah lho. Kaya wong nunggoni wong gering ka lho. lah carae kowe jare marek gering lek gering kuwi obate diombe ngapunten no Mak Cange Nggih. nggih untung-untungan Pak Pentul iso rene lah niku watuk barang ngono kuwi ngombe obat watuk Watuk kok ngombe obat watuk. lho nyapa Watuk kok wong wis watuk ngombe obat watuk ya mundak watuk kok. lah piye iki ya watuk iki ngombe obat watuk Kowe tau krungu obat watuk iki watuke piye? lah kudune Wong watuk iki ngombe obat waras, Mas. Wis watuk diombeni obat watuk mundak gatel. iya maksudnya iki ngono lho Dul terus nenek lah ngono kowe ndek ngrane kok kon mbokmu kon nukokne obat tidur ora balik-balik sawi kok tukokno obat tidur Anu mak kula niki kenging Nggih. niku lho. Napa niku sinonima? Sinonim napa to, Pak? Sinimia. Sing gak iso turu niku lho. Seniman. Insomnia. seniman mangklekmu Insomnia niku. insomnia gak iso turu Gak enek rong wulan niku mboten mak mboten iso turu. lah terus Ah, kula diceluk, "Del, Dul Dul kowe tak goblok Dul ngono lho Dul, heeh aku tukokno obat tidur, aku pirang-pirangane wulan gak iso turu lah." Kula bablas teng Purwarjo tuku tengene Pak Topik. Pak Topik sapa to apotek beh arek iki jare apotek Lah yo sing dodol jenenge Pak Topik. oh iya Lah kula mantun tuku obat niku obat kula sai. bareng mau sai Aku lo balik niku dereng dugi griya teng-teng andalan niku papakan kalih son horek. Lah jan usume, Pak. nah terus Lah kula wedi. Lah, Nek iki engko aku papakan son horek nek sampe obat engko tangi. Kingko makku malah gak sida ngombe obat tidur malah ngombe obat tangi. sing tangi apa ta Obat tidure Edul ben gak beberbeken tak gawa nyisih. obat tidur itu dudu obatnya sing tidur ngono kuwi utuh Loh, tapi neng kene iki ngorok. obat kok ngomong Obat kok ngorok nyong pripun to? obat tidur itu gawe ngobati wong sing ora iso tidur ngono lho Dul maksude Ben iso tidur. Lah iya timbang iki engko tangi tak gawa ngalih ben gak gebrepeken son ngono lho. kayak piye to ya artinya obat iki mah lah terus lakmu pamrih gak tangi mau piye ne Tak elus dulu cup. lah kuwi obat tidur kuwi lek ngombe kudu mawa aturan ngono delok jam ngomong ngono mbokmu Jam-jam mbok yo tuwek ra ngerti jam kok. yo gampang Wong lek gak kuno. ngerti jam kuwi tengerane ngarepamu kan sok enek bis liwat to kae nah kae tengerane apan jam itu kan mesti liwat apan bis liwat ki untalen ngono Sing loro ki mbok. lah iya omong ngono kon nguntal Bis liwat untalen kon nguntal
Jam itu bis liwat kon nguntal. Kon nguntal weh. Mas, Apa? mbok gak sida waras mlebu ning rumah sakit ya, Mas. Lah nyapa? Cangkeme jeber tebrak bis kok. Maksudnya iki pile mau sing kon nguntal iki gak Nguntal pil ngomong bis liwat kon. Lah carane nguntal pil ngerti to carane? Pil dibuka sret, ditemplekne ilat terus disurung. Suruh nganggo apa? Linggis. Karo gedang ya kenek karo banyu. Banyu. Pokoknya sing jemek-jemek ngono lho. Hah? Sing jemek-jemek. Ah, tahu disurung karo ndut keleleken. Apa enek ngombe obat kok disurung karo ndut iki lho. Nah, aku jan sangat bahagia dalang-dalang muda Jember ki akeh. Heeh. Wah, Nggih. wah. Niki Jenengan tas SD napa SMP napa SMA? Dalam Tas SD napa SMP napa SMA? nembe lulus SMK, Pak. Oh, SMK. Ora roh kowe SMK ra mudeng arek ra kuliah ya ora. lah aku mbiyen kejar paket tok. Oh, Wong aku ini balai desa kongkon tanda tangan iki kurcat jempol. mangane sekolah kowe iki men pinter. Ngono. Sekolah yo sekolah, antara sekolah penting kok. Sekolah penting kaya aku iki, contone kuliah ora-orane. Dadi pelawak ya pelawak ben pinter IQ-nya. Kowe roh ora? Lah kowe kuliah lho, isih to tak takon. Takon piye? Kowe kuliahmu njupuk ning jurusan apa? Lho, ekonomi. Karo Ya sitok tok kuwi. ah goblok kok. Lah nyapa? Aku sekali kuliah langsung njupuk jurusan Dua jurusan masuk kabeh. dua jurusan. Apa ae kowe? Siji satu kuwi aku bengi njupuk komputer isuk tangkep polisi. Lah. Kuwi maling. Tapi aku punya masalah karo polisi kangelan nyekel aku. Mosok to? Lho aku ki tahu dadi kula niki nate duwe kasus anu macange. Nggih, pripun? Amit ya iki wis gak tak baleni neh. Iya, iya. Aku mbiyen tau mateni wong. Krungu aku. Kowe iki nom-nomamu trek koyo ngono to. Oh genge. Wah. Iki kene tak tato iki. Kudu ngono kuwi. KDS. Tapi kok glodok. Adas kuwi. Krungu aku dol nom-nomamu. Biyen omahe Pak Pendul itu kan gerajakan. Nah. Apan sumber asri enek bayi mati sing mateni sapa? Nah, iki pentul genge. Betul percaya. Tegal Bimo enek bayi mati sing mateni. Pentul. Muncar bayi mati sing mateni. Iki genge iki pentul. Kok bayi-bayi tok to, Dul? Mateni sing tuwek rawani kok. Gak ada geng ngopo kaya ngono. Mantun niku kula niki dadi DPO. DPO. Terus DPO Dewan Perwakilan Rakyat. maklem. Kuwi DPR. Oh. Beh Sing goblok. Daftar pencarian Oke. Lho ora. Dadi DPO dadi apa jenenge buronan. Buronan. Terus Kula melarikan diri teng Kalimati. Kalimantan. Kalimantan sing terbang kuwi. Kalimantan. Kalimati muncar. Lah ndelalah kula ben gak konangan pikirku nang kono aman. Tibake polisi niku pinter. Kok iso pinter? Pripun? Fotoku ki disebar diedar nang Kalimantan bahwasanya ini seorang buronan harus ditangkap. Ah, kapok itu kuwi piye? Lah nang kono aku digoleki polisi janar dilebokne penjara. Kangelan. Ya kangelan lho gak iso to. Kok iso ngono? Lah aku mlebu dhewe timbangane ngrepotne kok. Gak to istimewamu iki lho mau apa? Ya inilah wong sing gentle mengakui salah dadi ora usah ngrepotne karo petugas ngono lho. Oh ngono, ngakoni kesalahane. Heeh. Beb termasuk kowe iki ya wong tanggung jawab karo kelakuanmu. Ya kelakuan saiki wong ndelok-ndelok sing salah sing bener. Lah piye? Ya jenenge ning lampu merah iso aku duber nek sampe 15 kilo. Karo polisi. Lah iya to. Paling kowe kesalahan kowe ora nganggo helm, Aku wis gelem. ora nganggo spion, Sepion nenek. Lah kok iso duber polisi? Lah soalé polisi katut ning pedaku. Ya mesti ae polisine muring katoke katut ning nggonmu ndak. Oh, Nah, mepe kathok kok ya ning kantor polisi. lho beda. Mepe kathok ya ning gene. Mangkane patuhilah rambu-rambu lalu lintas. Lek merah Berhenti. ngerti no ndene. Lek kuning siap. Siap-siap. Lek hijau berjalan. Lho nyapa? Lho kok lho nyapa piye? Kaya goblok. Kok goblok piye iki? Kowe berhenti ki waktu merah berhenti. Berhenti. Menunggu lampu Hijau Nah, setelah lampu hijau berjalan. lagi goblok lemu ngenteni suwi ya ditinggal ngalih ya eman-eman. Waya entuk sak ungkus kok gori ndak umum ya. Iki apa to iki? Masa lampu merah konten iki. Lah ya bolak-balik kena kasus yang jenenge lampu merah. Heeh. Marek ngono lampu wis menyala hijau. Iya. Lah
Aku mulai berjalan. Ah, terus bener. Lah aku ditangkep Yon. Jajali ngono sing salah aku. Lah kok iso? Kok salah sebabnya apa? Nyapa kok? Loh, lampu merah aku berjalan, lah kok ditangkep. Ya sekleru berhenti merah iki. Nyapa kuwi lek sing numpak kendaraan wong aku mlaku. Mos, piye to kowe kok mbuleng kowe iki? Mangkane sesuk-sesuk neh kuwi ya to. Lek ning lampu merah nggawa beda. Gak duwe. Gak duwe. Gak. Jalan aja liwat lampu merah. Lah terus ijone piye? Lho, ya ijone ben ning kono, ngono. Mangane. Ora dijupuk wong. Dijukuk ya ben. Mangane enten-entenane sawi gara-gara ngono-ngono kuwi ta kowe iki. Kowe iki wong ora patuh ki apa? Ora ngati-ngati lek ning dalan iki ngati-ngati. Kowe ngerti embong? Apa sebabe embong kae, iya ta? Kok ireng mesti tengah kok enek putih ngono ki sebabe apa? Lha kuwi ya rambu-rambu Mas. Ora ngerti ta. Apa sebabe lek kae embong kae ireng terus tengah metu putih gak sebab ora Sebabe apa? Lho. Lah lek dikeki coklat dadi pangan anakmu lho. Mangane kae putih. Lah nang nggonku ki tengah diduki dang goreng, Nduk. Lah Wah, kowe iki tak kandhani tenan. ora kok. Iya iki panjenengane Bapak sapa? Bapak Nurkolik jenenge apik lho. Nurkolik. Wah, Nurkolik iki selamatan desa gitu. Niki selamatan desa iki. Nggih. Niki nganu nggih 17-an nggih ta? Nggih, acarane 17-an, Pak. Wah. Najan wis kliwat. Baban kliwat kuwi ora dadi masalah. Sing penting niate nggih to. Nggih, leres Iya. Berarti setahun kudu pisan ya, Dul. Hah? Setahun kudu pisan ya. Wes gawe ping pira ya kena wae. Oh. Penting ana ragate. Iya. Bola-balik wayangan ya kena, sing penting dagelane kudu aku. Iya. Lelek gak kowe. Udan. Lambemu. Tapi aku kula muga-muga niki Bapak Nurkolik. Nurkolik. Bapak Nurkolik muga-muga sangat amanah dan sangat melekat di hati masyarakatnya. Kok ngono, Dul? Oleh ngomong wong akeh ki angel lho, Ndu. Oh, Nata wong sak pirang-pirang ki angel. Jadi kepala desa ki padha karo dokter nambani penyakit komplikasi. kok iso ngono, Dul? Sing etan njaluk werna coklat. Diwehi werna coklat sing kulon njaluk kuning. Iya. Bareng diwehi kuning sing kidul njaluk abang. Diwehi abang sing lor njaluk ireng. Ngono ya. Apa gak bingung dadi wong nang ngarep kowe ngono? Betul. Lah kowe kok ngomong kaya ngono kok tau kowe ngenyangi to? Lho sebabnya aku mantan lurah, Mas. Kula niki mantan lurah. Weh, napa gitu, Pak? Tapi saya sangat sakit hati. Lah nyapa? Lah kenapa aku dadi lurah kok suwengi dilereni? Loh, Paling kowe kurang jujur. Jujur aku. Korupsi paling. Ora. Lah nyapa kowe iki dadi lurah kok suwengi dilarani? Lurahe apa? Ludruk. Ya Allah. Koro-koro ketang kalau. Yo ketange moro dhewe dadi carik bareng. Masalah tangga itu dadi lurah tenan. Umur dadi lurah kowe ora harus sapa aku. Sapa kowe? Lho, kowe mau kan ning kene kondo to. Nah. Ning kene dalang muda wakeh. Ah. Dalang muda pirang-pirang. Tapi kan isone kur wayang kulit. Lho, lah enek wayang kulit apaan kon mayange wayang balung apa? Lho. Aku ki elek-elek dalang lho, Dul. Maksudnya dalang kerusuhan apa? Lho, ora. Lek wong kene kan wayang kulit, aku gak wayang kenekan aku, Dul. Wayang apa? Wayang golek. Golek apa? Golek duit. Wayang golek apa? Ya golek wayang pas undan lho. Wong anggit golek wayang golek, wayang kueni, wayang mana lagi? Kuwi pelem. Wayang bandang borok. Pandang. Dalang elek-elek Dul. Kaya gudak-gudak. Rungokno wong kene men ngerti. Lah kuwi janjane dalang. Kaya lontre. Wong wedok sanding tagak lho ngrasani aku. Napa? Gandui ganteng ya. Rupamu ngono ganteng, lah kowe iki kalah ganteng karo aku to, Ndundu. Kok iso ngono? Lah kowe iki ganteng kuwi mergo kesorotan raiku lho. iya. Kok iso lah. Aku ki dalang apa dalang wayang golek. Ngrungokno. Ki tak wehi lagune sithik. Lagune sing kene. Gunung. Apa kuwi? Sunda. Lho tapi kono bahasane angel. Mangkane wong Banyuwangi sing iso mung aku tok. Gunung
Iki nyapa to ngruso ya. Ora usah pamer gunung ning kene iki gunung wis sak pirang-pirang ora usah kirim kok kono Mas. Perlagune ngono. Narasa salah tunjang. Nerasa salah tunjang. Nerasa salah tunjang aduh adi werkudara iso aduh Kakang Kresna ala aduh Nyapo. nak kudu ngentut wong nyanyi ditakoni kok Ki wel ra iso menengo dol, ra iso menengo. bahasamu angel Kinang kinung tahu pendu. apa tuh mau nenek bahasa kinang kinung tahu pentul Iki Sunda. iya tapi ke Sunda ya gak enek bahasa kinang kinung tahu pentul artinya apa Goblok. Kinang kinung tahu pendu artinya tolah-toleh ora petuk ngono lho. layaknya aku mau golek pagelaran wayang niki nggih. Kula teng mriku niku kinang kinung. Kok batinku kok gak tahu pentul. Terus aku ngetutne wong rene. Lah terus tahu pentul ning kene iki. Ya aja mok padha basa kono karo basa kene. Bahasamu angel. Nang Sunda ngene iki to. Kinang kinung tahu pendul. Kinang kinung tahu pentul. Kinang kinung tahu pentul campur caos. Naublek-ublek ama kecap. Aduh makan nak kenyil. Alah aduh tak kono neh tak yacok dasmu. Badiding. Oh badiding. Ora enek Sunda bahasa badiding. Badiding artinya siap-siap. Badiding kok siap-siap berarti kayak Pak tentara kelek barisnya badiding. Iki Sunda aja mau padane kono. Tapi ora enek kok. Tahi. Malah tahi. Badiding kasih itu malah tahi. Tak bebeh pentul itu bahasa Sunda. Tahi itu artinya kangen. Oh tahi itu kangen. Berarti lek gak kangen kepet. Beh pentul kowe aja ngusah. Bahasa kok tahi. Tahi. Tahi nak kangen tenan. Tahi nak. Tahi kincir kali kampul mongkleng bongkot soklat pucuk kuning aduh bahasamu lho Duk Iki Sunda aja mok padha karo kene jemberang ngerti kene men ngerti lek gandu itu Kang Dalang kowe tak dadekne wayange lho gak lah nyapa aku arep mbok keplek-keplekne ta kok iso tak keplek-keplekne piye to Dul ya dadi wayang ora dikeplek-keplekne kok lek wayang kulit kuwi pancen dikeplek-keplekne lek wayang kulit iki sing dicekel cempurite utawa gagange lek wayang golek ya ora ngono apa dirogoh teko ngesor Bayuh. gandu tanya apa moh lek sing rogo arek-arek gelem aku ora ngene kowe men sing rogo sindene wis tau kok kowe meneng men moh kerih gak bukan ben engko tarakne aku gak iso ndalang lho aku tuwek wis tuwek kaya ngono pangan codot ora tuwek lho madhegono kowe iki gandu kowe ayo kowe mikir bisa le bayangnya aku wis merinding ora jaiponge siapaken Mas nggih kowe men ngerti jok aja dikeki Mas sik ndu nyapa mon wis kah nyapa to Dul wis ndalang apa kono uga iki ben ngerti lah aku iso ndalang wayang golek nyapa to Dul kok sodok menengo kowe iki gek pas madhep mengesor langsung ngene kowe men ngerti lu alon-alon bukan maksudnya sing anggang-anggang lah apa du menengo
Ndu suwi. Lho. Ndu. Sik ta meneng. Nyapa? Ndu. Apa? Penak iki rada. Meneng kowe ngerti. Apa? Terus engko tak tukokno rokok. Lho. Sik to iya. Ha. Coba iki taline. Gen oleh nih. Lah. Ya ta? Nyapa? Kurang nengah. Mak. Ndu, Nyapa? aja minggring-minggring sing cek ngono. Dalange iki aku pokoknya semarai lho. Iya tapi merinding kok goblok kowe iki. Mikir celeh. Bajing. Joget no. Oh, aku jadi keceprot. Cepot. Bajing loncat. Bajing loncat. As kena iya. Api lepat ngarosabeng deakan. Bajing loncat. Bajing loncat. As kena iya. Api lepat ngarosabeng aduh sesanda narosabeng dia tiga narobaro api kesel nyapa to Duk? Ayo malah nangis. Ayo Sejuk ya. wong-wong bener aku dalang. Bisa diprovokasi kaya kulup. Aku dalang Wis ora kere. monggo Wis sapa dengan nuwun Mbak monggo wayang tak iki tak iki wayang wedok Wayange kuwi sing dalang aku. ben nyapa Bisa diunyet kaya wong gawe cendol. Petrae dalang lho Mas. Dalang ora tok ya. Ora tuk piye aku iki sembarang iso Sembarang iso tapi wong di Pulau Soro kok. Beh, ngene iki anggere isuk anyang-anyangen. iya terus dadi wayange ngono kuwi Njlebret ya. Beh. wah kowe iki jan diuruki jancu lek mabuk ning isor Mas lek mabuk ning isor Aku ponakane Mesdi aku. Aku ponakane Mesdi aku. kowe aja ngegati kancane ngono Aku kadang ewuhaya lho. wah ya nyapa Amor dulur akeh ngene kadang aku ki ewuhaya. lah piye Kadang sing siji lan sijine ngono kuwi kan suwi ra petuk. heeh Lah bareng ngono sing sitoke petuk. terus Ngene petuk ya ora nyangoni. sing nyangoni kowe Heeh. ora nyangoni kowe iki aja ngomongne perkara sangu Lah aku nuwun sewu majange. Nggih. Kula lek pentas acara teng panggung kangge balik desa siji kangge kegiatan negara, Nggih. loro kangge kegiatan agama. Kula niki mboten nate nek mikir masalah duit. lambemu bengi iki ra mikir duit kowe Apa tahu aku memang anu main ning ndi mikir duit. bengi gak mikir tenan kowe Gak, mudar ora bayaran kowe ben dipikir panitia. Aku melok mikir malah mumet ngurusi kaya ngene iki jejel. Ha iki ya. Kaya yo kopi ya dilucu. lho iki Mas Dalang iki sesuk dol iki rencana main Jakarta anggapane ada lho dol kamu iki wong sak Jember iki lho dalang kan akeh kene tapi ya wayang kulit main ning Jember main ning Jakarta enek neh ning ning Kalimantan luar biasa Jember iki dol dalange meningkat kabeh ngono ora kaya nggonmu wayangan ra tau bali desa nggonmu jaranan pemainnya papat sing dadi 24 ora nggawa wong
golek sing ra mbayar. Tapi nuwun sewu. Niki ngeten iki sakniki pun merata lho. Ning ndi-ndi saiki wis kegiatan kaya ngene iki wayangan. Terutamane para dalang-dalang senior, dalang-dalang anu sepuh sing napa niku sebagai komando para dalang-dalang muda kuwi. Sing penting semangat. Ngono to lho. Enek sing ngomandoni dalang-dalang itu lho. Wah. Oh, tenan belajar dalang niku kula mbiyen nate belajar dalang kula salah dalan. Lho pripun, Pak? Nggih. Dalane Aku wis diweling karo Mbah. piye? Mbah, kula ajenge belajar dalang. Heeh. Lah Mbah nyauri, oleh lek kowe dalangne welingku sitok iki iling-ilingen. Apa? Isone karo sombonge aja didhisikne sombonge. Lah aku lali rong godak apa-apa kemlinti. Akhire Ora payu to. Lah kok terus dadi dagelan kuwi piye ceritane? Dadi dagelan kuwi sejarah. Mosok dagelan enek Kula sejarah. mbiyen niku jane dikuliahne. Nggih. Nah, kula dikuliahne. Mbah wong sugih-sugih wong ya to. Lho Mbah ki hartane Mbah niku dikehidup 7 turunan niku mboten habis. Saking sugihe nggih, Pak. Lah teko kowe kok melarat. Aku nomor 8. Gak uman aku. Lah terus. Lah kula nalika dikuliahne niku teng Banyuwangi jarang aktif nyang nang kampus. Terus lah budal mu ning ndi? Mergo nang kono ki enek kursus pelawak. Lah aku pengen dadi lawak. Aku belajar ngelawak. Berarti kok gak kursus? Gak, aku gak nang kuliah. Gak kuliah. Lah aku dilaporne karo mbahku. Mbah, Piye to dilaporne karo mbahku ya? piye to? Dilaporne kancamu. Aku dilaporne koncoku ngene mbahku. Piye? Mbah, mbahmu gak kuliah. Lho. Kok iso mbahmu lah kuliah? Mbah, putumu iki pentol gak tau kuliah. Gak tau budal. Lho lah nyapa? Malah belajar dadi pelawak, dadi dagelan. Wih, mbah nesu cincing. Yo sak piro itu? Sak meniki. Terus rodok sak meniki. Mbahmu mulus. Aku dikongkon balik. Bareng kowe balik. Balik aku Teko omah. Tuting-tuting. Gara-gara kowe belajar ngelawak. Terus. Lah iki dikrenahne wong tuwek ra ngerti kowe. Terus. Kowe iki dipinterne besok ben iso dadi presiden. Kowe besok ben iso dadi pejabat. Ben dadi wong pinter ben berguna. Kowe mekul belajar dadi pelawak. Wes ngelawak gak lucu. Apa gak loro aku? Dilokne karo mbahmu kono ne. Ketok leh lho. Wis pelawak gak lucu. Lucu ngono kuwi. Padahal kowe mbahi tak omongi, "Mbah, aku lucu." Wis ngengkel aku lucu. Kowe tak omongi aku lucu. Mbahmu gak percaya. Gak percaya. Terus ya. Aku dites. Piye? Kowe lek pancen iso dagel le, Heeh. kowe iso guyokne mbahmu. Tak lulusne kowe lek mung dagel. Tak olehi dadi Tak dagelan. olehi. Akhire. Jajan dagel nang ngarepku lek aku pancen iso guyu mbah nantang. Akhire kowe. Aku ndagel. Dadi lek aku belajar nang kono tak cakne nang kono. Mbahmu guyu. Beh jenenge aku mau ngomong sembarang ki mbah ki mesem ora. Gak guyu blas. Blas. Lah sebabnya apa kok gak guyu? Budek kok. Lah wong budek mau dageling. Tak akal ampre mbah iku iso guyu piye? Akhire piye? Aku joget nang ngarepe lho, mbah ya ora guyu belas. Lah terus Kata akhire? wong iki kok angel men to. Akhire piye? Tak akal, Piye? lambi tak cepot tak gowak, sual tak cepot tak gowak kok jek sitok sempak ceplorotne gowak pisan. Udah mlecet berarti. Aku nang ngarepe mbah iki geol-geol ngene. Mari kono. Ora tak detep wis bene. Akhire Piye lagek kelakon. piye? Mbah ki guyu kepingkel-pingkel maresake kepingkel-pingkel ki geblak sampai mati. Berarti dadi dagelan kuwi Korban nyawa sitok kuwi. Mbah mati. Guru-guru akhirnya sos dadi seprene ngono. Lah jak tanggapan rapate gelem dukun barang. Kowe iki kaya dukun cabul lho kowe. Lah iki lho. Iki ketok wong Jawa tapi ketok wong Jawa tapi gobolok niki. Lha kowe bolot piye? Lah pripun? Nek biyen iku jaman mbah-mbah biyen. Urung enek dokter ki enenge dukun. Ah, Nggih. lah terus Bareng saiki enek dokter dukun kok seakan-akan direndahkan. lah iya Dukun ki jaman biyen ya nambani ya nulungi ngobati. Lah kowe iki apa iso tenan to Dul kok merono? Nyatane lho. Tanggamu Pak Dong. Pak Dong Lara boyok. duduk boyok kowe. Apa? Loro njero. Kok tambani kok ya waras. Tak lulus ngene iki mau ora. Hup. Waras itu. Mari. Aku gumun, iso moro-moro dukun lho.
Mari ngono lek sus, ayo kecekluk sikile semper. Mok tambani kok ya waras. Niku mek kula pijet poloke. Nggih. Mari. Waras ya, Dul. Tibake bareng kula rasa-rasane oh Gusti Allah tibake lek titip tombo ki ora tida sapa-sapa dititipne sapa lah kuwi dititipne aku ngono lho. Oh, ngono. Lah lek tombone wong kena hernia ya apa, Dul? Hernia sing gatel-gatel kuwi. Uduk. Hernia gatel-gatel. Oh sing guandol kuwi. Iya. Wong lanang sing anu kuwi lho, Dul. Gudi kuwi. Iya. Kuwi tambahane apa to, Dul? Niku jane gampang Mak Cange. Nggih, pripun? Tombo niku teng kiwa tengen jane enek cuma menungso ke sing gak roh. Lah tambahane wong hernia lho apa? Kabel klopo ijo. Klopo ijo. Klopo ijo ke sing tuwek disigar. Mari ngono. Mari ngono klopone diparut, terus dipersi, dirah santene terus digodhog dadekne minyak. Lek wis dadi lenga. Wis dadi lenga terus diblonyoh-blonyohne ning sing gandul kuwi mang Waras. kuwi iso guilap apik kuwi. Gilap. Ora tapi waras apa ora? Perkara warase mbok penting gilap kok. Beh. Ngomongamu dukun tenan. Lek penyakit setruk apa, Dul? Stroke. Kuwi lho. Stroke aja digeret. Muni stroke digeret teko rono-rono. Terus jenenge ngono banyakan apa iso ngomong ra digeret? Siji ya sijai. Ayo. Sijai. Loro lorau. Setruk. Setruk. Ayo. Kuwi iso mijeti kowe, Dul ya. Oh. Penyakit ki mau kabeh enek, ning penyakit ki mau ya ono tambane. Oh, ngono ya, Ngono. Dul. Mangkane lek iso wong banyak hiburan, kaya bengi iki, ya ta. Ki enekne hiburan iki apa? Ben seneng sing nonton. Penek gawe terapi, wong lara iso lali, ngono lho, Dul. Don, iki lho, Pak D iki barakane Pak D iki wis entek. Nyatane Pak Mergo melu ning seni. Awet nom lho cek ganteng kaya ngono. Umuripun sampun pinten Pak jenengan? 16. Pun pinten? 16. Wah, 80. Wah, jahil ketok kaya 112. Loh, Awet enom Pak Dai. makanya seni itu penting. Napa membangun urat-urat tegang niku penting wong seni iki. Pak jenengan umure pinten Pak jenengan? Suwidak lho. Wah, jahil lho 90. Gak, Awet enom Pak Dai. gak tau umur swidak iso wajah 90 kuwi lho. Urusan Awet enom. nah, iku penting iku. Aha. Nah, makanya saiki lek jenenge wong luwe niku kudune mangan. Nggih. Nek wong elak lak kudune ngombe. Lek wong ngantuk kudune lak turu nggih. Nggih. Lah, pikiran kenceng kudune di Represengne. dikendokke. Betul. Pripun Pak, kersane mboten sendakep, ngeten mawon pripun karep jenengan Pak? Nyanyi lho pripun jenengan? Kula golekne sinden ben seneng atine, tapi ya kudu melok nyanyi. Ngono. Loh, iki Pak Lurah ya arep nyanyi. Pak Lurah nggih nyanyi, Pak. Wes. Oh, jaran ojol. Jaran muncul. Coba Banyuwangen. Siap. Wah, terima kasih, Pak. Ya niki karek ngenteni. Alhamdulillah. Karek ngenteni Pak Lurah. Oh, Oh, siap. Anu, kowe mlebu wae sik ngenteni Pak Lurah. Sampluk. Lah dhuwitku sing ndek iki 50 mau gawa lho, arek main Bakurjo. Ayo. Sesuk wayah bayar pulsa. Wes gak, wes ndek iki kowe mau gawa kabeh. Lampu sesuk mati goblok. Ya ben to. Ya tapi gorene tak gaene sik. Tak gaene sik. Mau utang? Ya. Nyo. 100 lho ya. Ya. Rong dina ngulehne 120. Lho, kok gedhi men Lah gak kowe bayar 120 kabotan apa ora? kabotan. Lek kabotan sing 100 bayaran sik sesuk arek bayar 20.000 ngono lho. Lho lah sing baboke. Lho usah bayar 20 tok ae. Lha apa gak rugi? Gak apa-apa. Loh. Sing iki Sik todol kowe kuping buwenah ora? Kowe kan utang aku 100. Rong dina ngulehne 120 gelem. Gelem. Gawonen. Ngulehne 120 lho kabotan apa ora sesuk kowe? ya mesti abot. Amprih gak abot, mboke balekno sik, sesuk arek bayar anakane tok 20. Berat. Oh iya to. Enggak. Sik ndu, gak penak iki. Gak penak piye? Ora to, aku nyilih urung badhok kok wis manak dhisik. Oh, gendeng kowe iki. Jaran ucul. Jaran ucul, Mas. Jaran Siap. ucul. Siap. Nggih ditingan mon, banyake ini pisan iki. Lah dipel. Gawe baula apa anu? Nggih gamelan mawon, gamelan. Gawe niku. Wis digawakne. Gak toko enek perunggune, enek wis ini apa colongan to kira-kira.
Pokok malam ini beda dari yang lain, Pak. Tenang. Iki ijol jagung biyen. Iya saudara zaman biyen bunang-bunang dijolne es lilin, es joligung, Es urung lho. enggak Mas, jaran ucul kok jaranan. Sing nyanyi aku. Sing nyanyi aku apa kowe? Lek kowe lek aku. Ya salah sitok ta, Dra. No. Jane kowe Aku apa kowe? Lek kowe lek aku lho. jarne meneng bongok melok bongok. Ja. Aku apa kowe? Ngono. Jan. Lah kok arep miso? Jaran ucul. Janji kapan? Jaran. Kuwi banyak kan. Ucul. Sangrang. Suarane. Paran jaluk mangan Bersama Rita jaluk ngombe ring tegalan sukate pating galeleran ring balung
bisa ngantek geplek makane aja kakean wir sing dibesok ambekane ngos saya mentok yo iki lho yo lek ra gelem vaksin dadine ngoten iki lho kira vaksin Bu alah pun aturan pinarak Mbak nggih matur sembah nuwun nuwun Mbah nuwun raketang sithik pun dilayani kantun Pak Lurah nyuwun apa nggih nggih niki Pak Gandu nggih niki minta lagu Mbak Rita yang nyanyi. Oh Mbak Rita nyanyi Mbak Mbak Rita yang nyanyi dari Bapak Kades Pak Nurkolik nyuwun lagu Tombo Kangen Ati versi horeg niki nomor 1 Tombo Kangen Ati horeg nomor 2 Petetan versi horeg nyuwune horeg ngoten wae horeg kabeh lah nggih wis jas usume sakniki horeg Pak Ken kula niku enten wong tuwek. Terus Tapi jan hobi horeg. terus Beh saiki disatru anake. gak sebab lha pripun Lah piye jenenge gentenge protol kabeh malah asik. enggak mergosone apik ya trek kesenengan ki macam-macam monggo Mbak nggih Nggih. Mbak Rita monggo Oh Mbak Rita sing anu. nggih nggih niki lho Nah nanti bergilir dong. Mbak Rita nyanyi loh. Ya begitu Loh, toh. saestu Mbak. Mbak Tane Rita kok ora yang nyanyi percaya. dari Pak Kades, Pak Nurkolik. Kuwi mosok kertas tok. Nggih, kertas tok. Mosok. jaluk sawah barang apa piye Lah iku ticake suwe. Lho, niki kan kertas tok ta, Pak. Kuwi lho nek sepeda motore. Lah iki tipake suwe. niki napa tombok Cuma kangen saking apa misdi. perdetan Mbak Rita, Dalem. iki mau niku napa penyune? Tombo Kangen Ati versi horeg, niku nomor kalih Petetan versi horeg. Berarti anu DJ, Pak. DJ DJ apa Rokok. DJ apa DJ Den DJ apa ya janji katon manah kula rubit. oh Gawe nang nika nggih. Nggih. Hore, hadirin yang berbahaya yang bersama sosur orang sumber sewu yang bercahaya rusak nih padahal rusak Pak Amir. rusak nih sorry lho Mas nanti tak ku sing diremet ora sampai rusak. oh apa iki kontrol oh bajigur Nggih, anu napa wau judule? Anu Tombo Kangen Ati Tombo Kangen kalih Ati. Petetan. Pak Kades. Pak Nurkolik. Ora. Ayo go kresek. Ki apa kok go kresek? kamera Moda audio
Audio.